Dolan ning Ngeponan tuku sengon mampir jajan soto daging. Esuk iki pake ngejak dolan nek Ngeponan. Ngeponan kuwi pasar hewan sing ana nek Ambarawa. Ngopo kok diarani Ngeponan? Mergone pasar hewan iki anane setiap hari pon. Hari pon kuwi hari dalam tanggalan Jawa. Dadine pasar pon ki anane seminggu sepindah. Nek daerah sampean pasar hewane ndak nggih sami kados ngene kula. Mboten krasa wis tekan pasar Merak Mati. Ngajeng nika dalan raya dadine mangke kula nyebrang terus melipir. Singkat cerita mpun dugi pasar hewan Ambarawa. Wedhus gembel, wedhus Jawa kuatah sanget niki. Niki nggih nembe murah regane mergo ketiga. Niki enten tiyang servis lampu. Niki mboten sengaja ketemu tanggane nyervis jam teng pasar pon. Iki pake ameh tuku gula aren ndak goleki sing bakul gula aren. Jebule sing bakul gula aren iki keliling. Ayo bingung iki sing goleki kelilinge nanti ora ngerti. Kalih ngentosi sing bakul gula aren dugi tak tinggal ndelok kelinci. Weruh anakan kelinci imut-imut ngene iki dadi pengen ngingu meneh. Sampeyan seneng kelinci mboten? Lah niki imut-imut lho teng pasar pon Ambarawa. Langsung mlaku-mlaku nek nggon bagian sapi. Mergo niki hari biasa dadine mboten patek rame. Biasane niku nek Setu napa Minggu nika rame sanget. Niku pedhete nggih kuatah. Langsung mlipir ning pojok wetan golek wineh sengon. Niki pake nembe milih bibite. Setunggale niku 4.000. Niki pake tumbas sedasa soale ajeng damel nanjangi. Niki kula kalih pake medal ABC mlebet. Sadurunge tekan ngomah mampir jajan riyin. Niki jajan soto daging sing beto santen nika. Nggih mpun langganan teng mriki. Pesenane pake sampun dugi. Maju mundure taun, maju mundure dina, maju mundure sasi iki mesti men niku. Mantep, soto dagingnya kuwebak sak piring. Enten sing pun nate jajan mriki, enak murah. Langsung gage-gage maem. Bismillahirrahmanirrahim. Niki sampun kula tambahi sambel. Warunge nggih tasih tradisional. Kanan kiri ngajeng wingking niku alas sedanten iki, alas jati. Ngajeng warunge nggih wombo, damel parkir truk napa mobil sedasa mawon tasih amot. Dados nggone niku tasih asri sanget. Nek maem soto teng mriki entene nggih kerupuk kalih gorengan tahu tempe. Oh nggih niku kalih enten telur asin. Lah niki kula maem kalih telur asin. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula tak lanjut maem rumiyin.